sing kaya ngene. Ya ampun, ya ampun. Pripun, Pak? Hah? Pripun iki? Ora piye-piye, aku mau nuruti ibu-ibu karo mbak-mbak. Mungkin Mas Adi diunggahne teng panggung nggih Pak Kangkong. Nggih. Aduh jawili aku ngono di dadi godhong telo wae iso gawe lega. Lek tak kon ngadeg iki mung gawe legane sing padha mirsani. Ngono sa? Bener. Nah, tidak ada unsur apa-apa. Madhep ana raimu iki bisa ngomong akeh. Nah, orangmu sing lenggah ana kene juga yang di TikTok juga ada di YouTube, banyak sekali yang ingin tampilnya Mas Adi Karpe ngono karo Niken Salindri. Ning Niken Salindri ora iso begini. Yes, jangan khawatir. Tadi yang diminta Bapak juga ada Lili Cumbe. Lili Cumbe.